Mbak Mega minta sari kalau Mas Didi. Galeri Bujang Ganal. Mas Didi. Ya. Sari roti. Sari roti. Roti sari roti. Tempura. Enak, Dek. Tempura lah di bangku kowe. Apa? Cilok.
Kulak olah rupang kok Bang Ule. Bang Ule ayo dek. Heh, Bang Ule apa bisu? Dek nang. Eh, senenge karo bisu mbok wong. Kok iso bisu? Bakal bener bisu lah nang ditokone. Mbok tuwa loro. Senenge iku bakal kenal bisu. Bocah cakepe ngrelik iki lho. Iki carane apa? Carane gelas. Gelas dekor no. Eh? Gelas dekor. Pasar malam. Pasar malam. Lampian. Acara yang gila lampian macam lampu. Bro, macam si. Macam si. Lu mentok le. Acaranya apa waca? Acaranya 10 Juli 2023. Ini arahnya diwaca dek. Lek walek blok goblok. Walek. Undangan diwalek orang bisa waca. Bapak Rahmat, Alam, Ibu, Le, Ulangi. Alah. Motor jebrot kabeh. Iso, kok iso. Alah, lele. Lele, iya. Umur Pak. Petenge gak umum kok. Umur Pak Min Sida. Terlangku kae lho, terlangku. Iki kekano pinem sing ketutupan. Goblok, goblok. Acarane nggih menika ugi. Bocah iki gak ndak ngombe. Iki lho dhewe tulisane nganggo tulisan Latin. Tulisan apa? Latin. Nek muni Latin cakepe piye, Mas? Latin. Tulisan Latin. Ada rene. Ora ki ngandak, mikir ngandak. Oh. Mak. Piye mak coba iki mak. Acara ini ngantenan dik. Mbak Mega Nutrisari kali. Iku Nutrisari tau kok. Mita Sari. Nutrisari sebut lanang terus. Mbak Mega Nita Sari kalau Mas Didi. Galeri Bujang Ganal. Mas Didi. Ya. Sari roti. Sari roti. Roti sari roti. Apa? Oke, mulai telat. Buang barang batang dong ya. Didi Setiadi. SH. SH. Sarjana apa? Sarjana HE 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 Lah aku gak enak beda. SH ini sarjana apa? Sarjana hukum. Oh sarjana hukum. Lerong di pinter. Aku ini biar ini tau kuliah. Kuliah? Kuliah. Nah nanti di Rembang. Ini kuliah goblok. Iya goblok. Hidungannya terhidungannya. Tempatnya telah ketika kali. Kau cobain yang ini. Wah lah kecobain yang ini dek. Ini. Iya bujung lapangan kok gedruwo kok. Lah bujung lapangan sih gue. Masak fotoku di kok ini lapangan. Oh lah pantes, pantes saya foto di dalam buku Yasin dan kotak. Baru dibaca no. Kau sih soalnya tak jalan lo, nak main lagi lo. Lale lo. Kau ini kini sih kerja aku. Yo yo. Lo nggak no, kemana nih? Yo mundur, ini. Waktu ini bisa untuk air. Waktu kesuan mau jablas ya juga. Bisa ceking. Cekingnya dopeng akeh mas. Bisa untuk. Lagi so apa dong anak nenek cekang ceking cekang. Go. Raiso ini goblok goblok. Bocak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Hey, kok assalamualaikum terus? Salamnya buat Bisanto. Hey.
Iya, iya. Wong ngene kompak sih bolak-balik. Heh. Lah ditepuk tangan ora? Wah. Aja lek tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Bocah iku ora oleh ngono. Ora oleh ngono. Bodho ae. Bar iki kok Mas Didi, Mas Didi. Heh. Kepeng pira le? Pindo. Pindo tak cicil loro. Mbok cicil barang. Mbok bener bisa apa? Nek lelekan ya. Lelekan undangan lo Mas. Ya. Untuk ginsel kabel apa le? Manis sok le. Manis iki bisa le si
Siji lure wis umum iki kabeh. Manis sing kowe apa, Dek? Manis sing kowe gula Jawa. Gula Jawa, Dek. Gula pasir. Iya. Gula klambi. Gula klambi. Ayo, ayo satu saja to. Nyak, anaknya, rekamnya. Nyak, jangan lupa anakku jangan ibu deh. Tapi nanti rekam anakku. Tarkan tapi sorry sesok. Sesok tak jauh tangga-tangga aku anakku mau ganteng. Ini maksudnya apa? Ini apa? Ini ganteng wong. Ganteng wong apa? Ini. Gupik, Pak Sukir loh. Hah? Apa? Lu ini saya apa? Salah. Eh? Musik. Oh, musik. Piye, musiknya piye? Hei. Tutu gandang. Tutu gandang, Mas. Tutu gandang, Mas. Itu lo malik tutu gandang. Tayang ngukur. Tayang ngukur. Piye musiknya? Mas Panja. Sing pinter. Tak warai ya. Mas Panja. Panjang? Pak itu, Pak itu, Pak Ramas, Pak. Pak. Oh, sendeng. Bos sendeng orang ditabuh ini lo. Mas Panja. Mas Panja. Pak, Pak Panja. Mas kalau sendeng Mas. Mas Panja. Panja. Tulung. Tulung. Aku tabuhi. Aku tabuhi. Monggo, pergi. Tabuhi. Jere kan aboki. Ngene bae. Iki muni cung. Sing adola, sing ado. Maksude ado iki ado ngene. Iya. Ha. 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 Eh mas, sabui mas, bisa lo mas. Ngecong, gak kucak gue lo. Kucak gue sampe. Layangan mau dia. Wah, ini anaknya ini parane. Sekarang ini tenang, rakan ini kok parane ini. Iya. Itu lo didelak-delak. Didelak masa itu. Delak ya? Didelak-delak. Cuma aku salah delak. Yo, contoh nih le. Pak, contoh nih. Diinget nih. Hei! Lo ya. Aku delak kok. Yo! Malah dia mau nimik. Hei, ini lo didelak. Aku cuma orang, aku cuma naik gula, aku cair duit. Aku cuma dulu. Ini kita cair nang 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 Yo. Apa deh? Iki gede sithik iki mateni wong ae. Iki lho didelok. Wae, iki delok. Delok ya. Wae. Eh, iki mlengane tak ijoni ya tenan tak sawur pasir liwatmu lho. Anda yang percaya dia. Ini anak ibu kena obat apa jenis obat pari tak apa lo? Tiga obat deh. Iki lo diambil obat pari aja lo dia. Lo cakap dulu malah. Hei, dulu. Kau berong ayah satu. Hei, siapa kau lagi? Mah, kau mau nyontonin orang mau dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.